Wa ajajajanikum ing sira kabeh sapa Allah maghonima ing biro-biro ghonima kasira kang akeh tak khuduna kang ngalap sira kabeh. Nah iki bener tak khuduna mergo wa ajakum wa pakai kum napa? Kalau tadi kan fa anzalas sakinata alaihim kan pakai dhamir ghaib. Makanya ya khuduna napa? Ya khuduna. Nah sekarang kan wa ajakum ada kum napa? Nah makanya tak khuduna. Wa ajajajanikum ing sira kabeh sapa Allah maghonima ing biro-biro ghonima kasira kang akeh. Tak hudu nak ngalap sira kabeh ing maghone minal futuhat sing biro-biro kemenangan. Fa ajjala mongko mensegerakan sapa Allah, mongko nyepetno sapa Allah la kemarin sira kabeh iki ya ing ilah ghonima. Ghonima ta khaibar tegese ghonima khaibar. Wa kafalan ngekang sapa Allah, wa kafalan ngekang sapa Allah. Aidiyannas ing tangan-tangane manusa sing nakal dikekang angkum andus sange sira kabeh. Fialikum ing dalem anak-anak turun sira kabeh. Lama khurotun semangsane metu sirokabe wahammat lan niat nejo bihim ing iyalikum sobal yahudu ng yahudi fagodafa mongko maringi kekuna nak manani ndakok kodafa yu ndakok sobal Allah fi kulubin lima artini porong yahudi arruba ing rasa takut ya jale misalnya ke zaman sohabat kayak apa misalnya kangkang cek bujune elek cek ayu kan bujune misalnya muksitok biye-biye buju kede anak telu masuk kuru kabe wong anak ditinggal ya eling-eling Mekah Madinah itu 460 kilo eling-eling Mekah Madinah itu 460 kilo tidak ada bis tidak ada pesawat sing lanang derekno nabi kabeh teng Mekah kabalene sing lanang derekno nabi kabeh teng Mekah Madinah itu dikepung orang-orang Yahudi no? Dan semuanya musuhe Kanjeng wong Yahudi ku rapat mumpung Muhammad sabalene ning Mekah yuk habisi anak bojone kaya apa susahnya suatu no? Mulanya munafik itu menarik. Tapi logikanya munafik itu masuk akal. Kita balikin ini. Wong munafik itu menarik. Mereka logikanya masuk akal. Ketika wong Kanjeng Nabi ngajak mereka yang Mekah jadi munafik inna biyutana aura. Lu nak yang Mekah kabeh piye Kanjeng Nabi? Anak-anak kita, bujo-bujo kita nak diserang Yahudi biro itu masuk akal. Mulanya dipengaruh Kanjeng Nabi wong paling bener yang dunia. Tapi ditandingi teori yang masuk akal. Inna biyutana aura. Rumah kita jadi kosong, aurat itu terbuka, no. Mulanya darahnya aurat terbuka. Nah, ya tenang, ketika Nabi rawuh teng Mekah, berarti kan meninggalkan area dalam 460 kilo. Wong Yahudi rapat api mata ini bantai anak bujone, sahabat dan Kanjeng. Kowe opo susah. Tapi Allah Maha Kuasa. Dalam Yahudi pas rapat itu ada ketakutan sing luar biasa. Yahudi ini wakafa edian nasi angkum fi iyalikum lama khorastum mahammad bihim al-yahud faqadhafa wa fi kulubihim ar-ruba. Ya tuh kan selama itu Yahudi musuhi Kanjeng Nabi. Lah saiki Kanjeng Nabi poro sahabat sing lanang-lanang metu kan senengan kan. Ya mulane koyo apa susemulane jogeman nyun jenengan koyo riyo profido koyo siah gedeng sahabat jogeman sahabat itu semasi macan gelo kan itu bayangno misale bojomu ku ayu anakmu menarik wong bojo elek mesti eman kan nek dibateni kan lumayan kon masak-masak to apa terus ditinggal loh ning tengah-tengah musuh napa wis ngono kok ning Mekah ketemu musuh kok ora pusing piye to Kanjeng Nabi ninggal bojo ning omah ono Yahudi Medina ning Mekah ketemu kafir kuwi cara ora saking imane bae Kanjeng Nabi mboten mungkin muni samina ditandingi teorine wong munafik sing muni inna biyutana aura wis wae repot dadi suwe dadi sahabat tapi mereka iman ngene kita dongakno wa ala ali wa sahbihi ajmain jugeman ora dongakno sahabat dia waradiyallahu an ashabi rasulillahi ajmain kudu mbok tambahi ajmain piye-piye kabeh berkontribusi nyelametno Islam piye kabeh berkontribusi gue repot ya kangkang lah maso paling seneng kula seneng kiai terus bojomu ape kelahiran ditimbali kiai ini tetep mikir meninggal bojo aduh pas kelahiran timbali ribet padahal gue bojo sing sering ngamuk itu ya dan bojo sing lagi sayang ya misalnya ngantenanya gue lagi sayang lagi seneng mertuamu lagi seneng terus gue tahan kayaknya mau jangkep pintu wah bojo ini kelahiran harus ditinggal jangkep pintu kan ya repot senajan tau fakta kan ya keberatan ya terus ya pintu fakta nak diarani pintu ya keberatan kan kayak keberatan gak diarani pintu keberatan kan padahal gue kaulul hak
Ya gelem terane itu gak gelem. Padahal itu hal yang apa? Nyata hak no. Namun nyata kurang sakral itu hak no. Jahluka hak wa fakruka hak. Lah sahabat zaman bayang no. 460 kilo, paham ya? Ninggal anak bujo ning Madinah, Madinah zaman itu dikepung kekuatan Yahudi. Moro Mekah zaman itu dikuasai kafir Quraisy. Kuabe iku ambisine mateni Kanjeng Nabi lan para sahabat. Kaya apa susah. Iso apa dhewe nglakoni itu samina. Ketika atine ngono tenan, ambe Allah diparingi wa ta'um fathang koripa bareng mulai krungu kabar Yahudi Khaibar ape membantai para istrine ning Kanjeng Nabi terus nyerang Khaibar menang. Iku jenenge al-kafi qulubihim ruba, paham ya? Menang. Nah, terus akhirnya kiai-kiai sing rada nekuni dukun. Iku Nabi maca iki, ora-ora tarae sing di terus sing diteliti gak tarae. Mergo Nabi maca iki. Oh ya ora ngono iku ya kok duwe wae dukun. Wah, padahal wong kiai-kiai alim koyo aku kalah, bapak ngene kok kalah. Kene sing maca sejarahe duwetel kronologine kono sing entuk dungan. Yo entuk ya no. Ah, padahal wong iki gak penting urutan cerita gak penting. Sementing Nabi maca iki no. Yo iso mraktekno oleh ngumur-ngurno apa pase maca apa niku. Tapi aku tuan asing ono barang. Soal mandi, orang Nabi ujuk mandi. Nah Nabi mesti mandi. Lah asing niru ya kadang mandi, kadang orang kita serap pangeran. No. Tapi sementing untuk, no, untuk. Ya lagi ono, agak di sini so, agak mandi ni buat lagi sana agak. Yang dia mau moco di sahur orang gerbau gak iso, kangen kangen tak latih gak iso. Agak di pasir, pasir bangunan. Jibuke terus sawurna musuh. Iso kan? Nah mandine sing masalah kan. Nah isane lho. Nah walhasil itu jajal ya. Bayangin nang 460 kilo. Sekarang aja pakai bis berapa jam ya? 6 jam aja. 6 jam bis 4 jam 6 jam tanpa halangan koyo to. 460 kilo wis kene. Waduh. Ninggal anak bojo tanpa penjaga. Ke Mekah ke kandang macan. Berarti dengok-dengok ya masalah, Bang. Ini niku wis ra masuk akal lah ya samina. Waduh, kaya apa? Satu. Nah, terus Allah cerita, aku iku pangeran. Kowe ngono-ngono lah tetep tak slametno kabeh wa kaffa aidian nasi angkum. Ya wa kaffa aidian nasi angkum. Allah sing nyelametno kowe ketika wong Yahudi niat bantai anak bojo. Iki jenenge apa? Angkum evi iya likum lama korostum wahammat bihil yahud evi kita likum nama fi kita likum mana nih kita likum e kita li iya likum fakoda fawah fi kulubihim arruba itu yang diteliti kiai ahli perdukunan mereka Nabi mau congin ini nama jadi Nabi rawatullah ya semua wadim Nabi nama Nabi kapan temu kafir gak suruh rawatnya Nabi dredek Abu Jahal itu matanya Nabi gerok ya seperti nak cara kula kula nuwak ngaji sinau tenanan iki ora maca-maca jeneng Nabi wis wibawa tapi kok entuk wae sanat-sanat aku ora seneng seneng maksud oh ono ono sing di sanat kula yo duwe tunggu-tunggu tapi ora pati ngandung kula tenahan ta ora kula sering dijajahi niki niku kusuyen pas Nabi ini maca iki ngoten aku sing ngalem kita buah kaya roh den roh untuk bodi lho Nabi ngandel lah, enggak. Repot. Sementara orang di jajah ingin tahu godri. Fakodafa mongko, menjadi Nabi Rui bawa.